Dusun atau Kampung Nongko Dandang, Desa Sidomukti, Kecamatan Pelausan, Kabupaten Magetan, Jawa Timur, Indonesia. Mayoritas kegiatan warga sekitar sini itu menyemai bibit sayur mayur atau pembibitan apa ki sayuran lur. Nah, percaya? Ya ayo kita buktikan ya. Halo dulurku kabeh, ana ing ngendi papan panggonane? Balik meneh karo channel Sudut Desa. Sing dikancani karo Mas Yuda. Ayo sing urung subscribe, ayo nang padha subscribe ya. Sing seneng yo ditombol like, di komen yo di share. Ben ora ketinggalan karo video-video lan uga cerita-cerita opo wae sing disuguhake marang channel Sudut Desa. Iki aku mlebu Kampung Nongko Dandang. Kampunge katon asri lan tenang. Dusun atau Kampung Nongko Dandang, Desa Sidomukti, Kecamatan Pelausan, Kabupaten Magetan, Jawa Timur, Indonesia. Mayoritas kegiatan warga sekitar sini itu menyemai bibit sayur mayur atau pembibitan apa ki sayuran lur. Nah, percaya? Ya ayo kita buktikan ya. Kita telusuri keindahan desa atau panorama alam yang luar biasa. Sekilas kampung iki ora beda adoh karo kampung liyane. Omah-omah, dalan cilik, lan suasana sing asri lan tenang. Tapi yen digatekke meh saben omah ana bibit sayuran sing lagi disiapke. Wong-wong ning kene saben dina ngopeni bibit sayuran, nyiram lan njaga ben tetep urip.
Bibit-bibit iki mengko dikirim ning kebon lan sawah. Saka kene akeh sayuran diwiwiti. Wis gitu ya, kawanku semua, tak tutup sampai di sini. Ini sudah perbatasan Kampung Nongko Dandang. Nanti kita ulik lagi atau kita telusuri kampung sebelahnya atau yang sebelah sana. Ya toh, tentunya penasaran nanti ada potensi apa lagi yang ada di kampung sebelahnya nanti. Ya, terima kasih. Perbatasan yang ya cukup di sini ya. Jembatan ini sungai sudah batas dari Kampung Nongko Dandang. Oke, kita lanjutkan nanti di video selanjutnya, kita telusuri di kampung sebelah sini. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.